Dot. Meneng ndi le? Mboten ten pundi-pundi, Pak. Rene le. Ada napa, Pak? Tak jayo le. Ten pundi? Tuku kompor gas. Kene. Tapi engko mangkate numpak aku tawe ya. Mulai manut mawon kok, Pak. Sing penting iki beres. Beres piye maksudnya? Oh, beres administrasine lho. Administrasi apa to le? Tuku buka bakso kalih es teler, Pak. Wah, lagi jamiahe ini kok ya wis mikir buka to, Dot. Aja mikir bal-balan pun ada sing mikir. Pun mikir buka mawon to, Pak. Suwe le sinten ini? Menurut sampean pripun? Niki sida mboten niki. Ya sida no. Nggo sakniki Ose, rasa kesusu. untani napa meleh? Ngenteni sangat sih. Hah? Sangat? Iya, Sangat niku napa? sangat kuwi niat. Basa pundi niku? Basa Jawa kuwi le. Akurat napa mboten? Ketoke akurat. Kok terus sing kangge ketoke? Kuwi kurang ngawur. Sedekane sangat ngawur, sangat ngawur. Pak, lagi ngopo ya? Kok mengkeret? Aku kan demen ya. Ada lagi awane panas nih. Walah, jolodot toh. Cok, ini aja. Ini kena arep ngopo tuh? Nggoni Pakno. Ngopo? Dijak Pakno tuku kompor gas. Kowe melu wae iso. Aku ora diajak. Aku tak omongke Pakno. Weh, paijo barang to iki. Arep tak pikir-pikir to, Pak. Nek kok bakso kalih es teler dhewean iku. Boten mat, Pak. Jaluk diganti apa? Terus sah diganti. Iya to jare ora nikmat. Boten sah diganti. Niku mawon. Nah, ben nikmat. Niku makame niku kalih besti kula. Bestimu sapa? Kula, Pak. Weh, paijo. Yo nek gelem buka nganggo bakso karo es teler, syaratnya kudu melu aku no. Dengan syarat apapun, Pak Ejo siap. Arep ndi, Ndra? Tumbas soto Loh, ora apa soto? kosong. Lah kok tuku soto? Mami kok. Oh, kowe dikongkon mamimu. Oke. Kene kok tukok kowe? Mamimu kan kesenangan soto sing tuku mesti aku. Durung baik-baik lho, Pi. Nek meh ngejak omongan yo gengsi no, Di. Kowe iki ketoke malah mendukung kekacauan iki, Ndra. Kacau piye toh? Sing jenenge kacau. Ku mesti rame. Iki sepi no. Maksudku kekacauan iki ora rame dalam bentuk nyata ngono ora, tapi sing ning jero iki lho sangat kacau. Kok kula ora iso ngrungokke. Iki kira dirungokke, tapi dirasakne. Wah, kula poso, Pi. Dadi ra iso ngincipi. Ngomong karo kowe iki nyet melate den lapang dada kok. Dada mburi. Ker. Gantian tuh. Gantian piye? Gantian aku sing gletak. Iya no. Tapi toh, aku nunggoni lagi jilid. Wong aku muncul langsung ngenteni kok. Ini Pak Nek suwe mending ngopo toh? Nah, aku lho sing dadi pertanyaanku. Iki ketoke Pak Nek ngeprank awake dhewe toh. Mosok-mosok ngeprank dosa lho, Cok. Iya. Jangan ngenteni nopo toh, Pak? Lagi ngecas HP kae lho. Kok suwe men toh, Pak? Lah wong HP ku telu ge kabel siji tok, dadi yo gentenan. Iki kurang pira HP?
Sak HP tas kok delete ya, delete. Ah, lumayan. Sakleran sih. Wah, baru golek pencerahan mesti. Wis padang, Mbak. Yo wis Tondra, wong awan lho. Bener, Mbak. Iya, maksudnya sampean lho padang apa durung? Oh alah, yo wis kena padang Tondra. Tapi kok aku ndelok sampean jek peteng ya, Mbak? Lah Bali anak itu kempol. Ayo, budal saiki. Gue, Pak. Ayo dong. Mbak napa lagi? Numpak aku tawe ya. Tadi Sik. HP ku keri sik, delete. kok malah melekar meneh to, Dut. Iki nek beresi HP mesti suwe yo. Melekar jadi tak lumayan. Kalau cepet-cepet. Oke, jajal yo. Tapi sing tak lakoni iki iso digo masa depanmu karo anakmu lho, Dik. Masa depan sing piye? Sing jenenge kaya ngono kuwi, dampak iki ya ora apik dienggo kehidupan. Mbok kowe iki nek mikir sing sehat ngono lho. Oh, sampean ki ngelakne pikiran kok ora sehat. Oke. Ora ngono lho, Dik. Ora ngono piye? Kudune kowe iki ngiyem atiku. Ora malah ngiris-iris atiku. Dek. Dek. Assalamualaikum. Hah, ngopo meneh? Wajib salam iki dijawab, Mas. Ora malah diketak. Salam. Nek ra ikhlas mbok wis rasah. Iki angel men dadi wong. Aku ndi masalah to, Mas? Lah ngopo to kowe iki melu-melu? Sing melu-melu sapa? Aku mung takok. Lah terus ngopo takok-takoki? Apa ora oleh? Ra. Iki ngopo ya Andrene? Ah, apa toh? Dadak takok-takok. Is. Sapa, Mbak? Sing ngarai pikiran anyep. Waduh, kayak sapa kuwi? Ndang sak-sake ngono lho. Lah iya sapa? Ya sak-sake ndang cepet. Ki ndang gage kok Lah aku bingung lho Mbak arep nggak kayak sapa? Wis kesuwen tak gawe dhewe. Es pundi? Ning kulkas jero iki, Mbak. Oh, es dadak tekan jero barang yo apa ngono lho. Iki tak lagi sensi tenan iki. Is. Nggih juragan. Geger kok. Wis gede barang kok cek seneng geger. Kowe ora ngerti masalah ayo. Aku takon rambut kandhani kok kon ngerti piye? Kok mau tak kandhani apa ya nyandak kowe iki. Ra nyandak ya nang gondon. Berarti kaya anu. Seru-seru sih ngopo? Marai cepet tuwa. Urip aja gojekan. Kudune Serius no? alah, angger dhewe masalah ngono kae omongane serius. Nek atine lagi seneng gojekan terus. Urip sing konsisten, Mas. Ayo A, B, yo B. Sampeane mung A, bar kuwi B, bar ki bali ning aneh, bar ki bali ning B neh. Disampani mung A, B, alias abab tok. Bener kowe to. Anak detik iki. Panor muncul-muncul. Sandal yo ngayal. Jane sing diberesi apa HP-ne sak keduse. Yo bisa jadi bejo. Jo. Nang ganti wae Jo. Aku tak nunggu ganti. Ah, poket mau yo ngono. Sorry ya, Le. Mau mendadak kebelet. Itu nopo-nopo, Pak. Ayo, budal. Tabung hijau. Gas. Ayo, yo, dal, yo, gas. Wah, itu saleran iki.
Wah, iki. Gawe hawa, Ndra. Aku ora karo sampeyan kok, Mbak. Kok sacet-sacet iki apa nek bayi sing lagi turu ta? Apa bayi lagi ngambek, Mbak? Apa lagi ngamuk? Wah, bayi. Is, Eh, es apa? es padha iki. Lah iki mau es apa? Ya pokoknya padha iki. Lho, wis minggat to. Ngono be anyel banget, Bu. Nenek apa to, Nduk? Mas Momon niku lho, Bu. Ya nenek masalah yo dirampungi sing apik-apik wae. Mas Momon niku lho, Bu. Cek ayo metu Dik. Wegah. Wis aja rame nang kene. Dimulane ayo dirembuk sing apik-apik. Nek wegah ya wis to, Mon. Bocah lagi emosi lho. Ta, Dik. Kupingmu iki krungu apa ora? Lanang ora teges. Iki do diomongi ora iso ta iki? Mon, ana lho, kowe lunga sik ana. Mon. Sabar, Mon. Yen pangapunten, Pak. Mat. Wah, sak emosi kowe. Karepku arep kejak ngabuburit kok malah mbok joroke to, Mon. Di. Ajeng mendet laundry, Bu. Oh, nggih, Pak, sekedap. Monggo, Pak Kliwon. Jare artane pun diparengke genduk nggih. Mumpun kalau wingi bengi, Pak. Oh, nggih, pun. Nggih, Bu. Loh, kok mboten penak riyen to, Pak? Ampun, Bu, matur nuwun. Nggih, pareng. Oh, nggih, Pak Kliwon. Mas. Biasa wae. Lah ngopo to? Ramu tuh no kowe. Iki kampung lho, Mas. Coba banter-banter. Masalah pribadimu aja gawe rugi wong liya. Ya sak-sakku to, Le. Ramu tuh. Loh, Kang. Kowe kenapa? Tiba, Pak. Loh, kok iso to? Kene lungguh sik. Niki wau sira ajeng ngejak momen buber kok duka nika. Sok lagi semruweng, Pak. Oh, ngerti-ngerti kula dijoroke to. Ini kecethit niki. Yalah. Kula ora dadi ora wani nyanak to, Pak. Monggo ndak malah ra karu-karuan. Wong lagi emosi nyet angel tindakake kok, Kang. Wis ben jarke wae sik. Engko nek atine wis penak rak yo lilih dhewe. Nggih, Pak. Mlaku hati-hati ngono lho. Lho. Ngopo, Cah? Iki lho, Mas. Panganane awake dhewe nggo buka tiba. Ditukokke Pakno ndek mau. Nggo buka awake dhewe. Kok iso tiba? Lakumu ora hati-hati mesti. Karo Gojek to? Oh, Mas. Aku karo Pajo kurang hati-hati kok. Dia ganggu perjalanannya Mas Momon. Terus Mas Momon nyampe aku ke Pajo, Mas. Sorry ya, Mas. Tadi ra iso buka nggo es teler karo bakso. Ora apa-apa, Cah. Engko buka ning omahku wae. Mami masak enak kok. Ngopo meneh?